Hey,
Kapan pentas? Ada beranda tadi. Mas Padot. Kok nyeleng, Geng? Geng. Piye to kok nyeleng? Kulon sithik, Bro. Awane rene kan, Geng. Dat. Madang urung. Madang wong wis maput kowe nyeleng. Biasanya ki nek bapak wedok niku lak ya cek nonton gadange ben digandrung. Mbak iki kan wis dandan ayu kaya ngene to Mbak Heni. Masih bersama Tri Budaya. Mau tak rungok-rungok iki
saiki ngene aku kok. Ini guguku. Heli guguk jenenge wek Edi kok heli guguk. Apa di cangkem. Edi kok cangkem. Iki saya gede apa Mas Gano. Tai anjing. Dat. Coba ke lemper, Dot. Kayak novel kae lho, novel. Ah, iki tiru-tiru sik. Kono kae. Oh, Mbak Sandes, Mbak. Apa kok tiru-tiru? Ayo. Ah, kandang enak beneran, Bul. Badrun kuwi kon nyeleng. Badrun kuwi lho kon nyeleng. Nih parfum. Nih parfum ya. Nih ya, ah caper iki lho kas caper karo menari nih. Gandrung lagi. Oh, ya Allah, bagus ya. Beri tepuk tangan untuk Mas Gano pada sore hari ini. Mas Arab datang seorang. Oh, Novel. Novel. Andes. Kakak ngepet kayak bokong sih. Tapi ngapa tuh jane? Pegel kok. Iya. Sik Mas. Siti. Oh. Tigol ki sik. Kenapa sih kok? Kak, beri salam. Yo. Kanggo warga Padukuhan Ngaran bareng. Barat. Pakelan. Alon. Pulau. Oh iya, Pakelan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, aku tak aku iki rada kurang cocok karo Mas Kembang iki. Apa lho? Iki jenenge Edi. Calenge Edi. Kempros. Tak duduk. Jan takon iki sing ndang Bagah. Heeh. Ganteng. Heeh. Lebu. Bagah ganteng. Gabung. Kancane codot.
Wedok. Sik awalan kok pujian sik Ayo, wes. tanggal gitu Mas. Wah, ya kan dugake. Heeh. Dibulak. Kuwi tetep mlebu rokok lho Mas. Waduh. Gandrone Mas. Ora ilok. Yo, gandrung. Milio sik arep sing lemu. Arep sing bias. Arep sing cilik. Sing lemu ya Mukti. Negara. Hei, aku Oh. ngarep gandrong iki lho. Rapi jeke benegarangan iki. Nek iki aku wis emoh, nek aku dadi mbake wis emoh. Arep gandrung apa arep gandrung? Nah iki sak Kayak kalangan ketok kok. kok. Ayo dipek kabeh apa apa? Wae. Ngomong tangan ini. Heeh. Tunggu. Sik Mas dikenalke saking pundi panjenengan iku? Kula saking gandrung. Nang bulan Banyu Rata. Wah, alhamdulillah. Ya tekan kene. Ya, yuk dipromosikan sekalian namanya siapa? Nami kula JJ. Oh, Mas Jedak Jeje. jeduk. Mas Jedak jeduk. Jedak jeduk. Nek cara bocah saiki jedak jeduk. Heeh. Jedak jeduke gano karo. Nah, iki ngomong tekan kene. Heeh. Wes gone roncal-roncal modane. Heeh. Iki tekan kene orang gandrung sing Main bempre meneh gede. kapan trip budaya? Sik. Foto. Tunjuk. Sing bempre gede. Oh, jangan lho Bu ya. Udah ya, aman. Oh, sing bempre gede. Heeh. Ju. Empuk bareng, Mas. Aku wingi kapusan Banyu Nibo. Iki maling to. Ah, Pinter jenengan milih sik bepre gede. lah ya bener. Heeh, bener banget. Anget kuwi. Wah, jas. Ah. Tekan omah keprekne aku. Heeh. Gandrung lainnya 1000 kuwi lho. Budas. Bukan ning ngarepe. Gandrung Gandrung 1000. Piye? Ning Banyu Nibo, Oh. manuk Heeh. boncok tengah dalan. Ngomong udah jebul aman kok. Oke wes ayo dah. Wes yo ayo. Yo, milio Mas, milio. Tak ded. Tung trat. Yo. Yo, dipilih. Ya. Ya. Dume kado-kado nandulan. Tanjung Harjo karo Banyu Rata ngono. Aja kuwi ngene Yaya. Ana bojone kok. Mbok masih iki wae. Sik, ibu negarane kok masih iki wae. Aduh kok mengarep golek sik lemu. Mas. Aduh kok mengarep golek sik lemu. Jane kowe to. 1000 wae 1000. Neng, ayo mayo kawin. Lebih baik nyosor duluan. Suka pacar-pacaran sampai suka kawin-kawinan sampai punya Mamone badrun. Bisa kuat ora Mas? Jumek. Iki siji. Kowe nak. Loro. Utah. Yo, jajal kok piye?
Aku dijajal kabeh. Yo, ayah Susanti yo. Karena nomor telu. Santoso iki Tribudaya. Apa karena nomor 4? Cari ayam. Mbok guyu suwi. Iki bareng terang bojo bareng ya. Awas umum. Intinya ini. Ayah Susanti. Uang dan ringgit, anak pada heran, ditutup mata, anak berjalan. Marilah mimpi umur saya. Tunjuklah anak mimpi jangan bimbang. Marilah jalan yang tepat ucapkan. Awas jalankan oleh kaki melompat. Ayah Susanti, tempat banyak orang, tanah banyak susah, jangan tutup mata. Uang dan ringgit, anak banyak heran. Tutup mata. Gone nopal kuwi, gone nopal. Marilah mimpi umur saya. Ikutlah anak mimpi jangan bimbang. Marilah jalan ente cepat lanjutkan. Awas jalankan oi kaki melompat. Mimpi jangan depan ada longgang. Weh, tidak berdaya. Kayak nopal. Persis. Kuwi lagi pintu, durung 8. Heeh. Ada kowe kon. Iki. Sing Dot. Gandrung dot. Gandrung dot. Skin Dot. Mlebu YouTube dot. Mlebu YouTube. Heeh, Skin seru. Dot. Mlebu YouTube gelo. Ndi? Lah. Harus ketau tekan kene wong tok itu berarti. Dot. Oh. Mlebu YouTube gelo raimu gelo. Nah, gandrung. Gandrung. Ini
request aku. Apa? Mendem wedokan. Emang demi doang kali sih, Bang. Karo sing wit kuwi sampinge Wih. Iki cilik iki. lok. Masih bersama Sarjito. Jackson. Soalnya. Ayo ki tergantung kowe apike sing ndi loro-loro iki. Aku saksine iki. Ngomongnya tok. Yo betul. Yo. Mentong le mecot. Kena ke gundule iki lho. Ya dat. Dat lebih itu dat. Piye ta le? Apa? Aku milih mbokne sing kuwi wae. Oh iya. Oh. Nyambak. Minggir tatang. Aku njaluk dikawe. Harus apa? Karo sewu. Karo prawan jati mulya wae. Minggir ta Sarjito.
simbol Dat, dat. wis gedhe ana prawan coba takono aduh simbol berkawin aku iki mbok wis kandhang wedokan simbol ra iso turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang untuk bojoan bisa golek sadang